Sekarang eksekusi prihatin. Iku prihatin. Wedok pinggir jaring iku. Ayo Ten. Ten. Aku yo piro tok tambang pisan kowe. Papene gak gelem. Di. Sik prihatin sik. Sik disiram. Kayak tingkah komo koyo ngono lumuh wis. Ten prihatin. Kok mau mereng-mereng kalau delok. Mereng-mereng kalau liwat kene ya iso. Dan iki prihatin ning kene ae prihatin. Kok iki prihatin. Iki wedok rek nek dasine kok mburine. Wis iki prihatin ning kene. Iku mos dene ning kono urusane komo kene. Beh.